Yang punya rumah baru datang. Yang punya rumah. Wah. Dalam pagi tang budi. Neng jenengan iki lha kene lho. Nek dinanom iki lho, berarti lho mosok iki aduh. Neng dinanom kene wae. Sehat, Mbah. Amin amin alhamdulillah. Alhamdulillah. Monggo bisa rak. Nggih, mriki mawon, Mbah. Pun mriki mawon. Wis pacaran anu bareng. Pacaran